khauf. Al khaufu utawi iki ku nerangake wedi dhateng Gusti Allah. Khauf niku wedi. Sing dimaksud ini wedi dhateng Gusti Allah. Jadi wedine ati akan tertimpa sesuatu yang tidak disenangi, rupane neraka, dan kehilangan akan sesuatu yang dicintai atau didambakan, rupane swarga. Jadi wedi dhateng Gusti Allah. Wedi ya Allah jenengan sing nyiptakake swarga, jenengan sing nyiptakake neraka. Nah, neraka niku panggonane rekoso, swarga panggonane bejo. Kula keweden nganti ora entuk swarga malah mlebu neraka. Qala Allah Ta'ala, sifat khauf niki merupakan sifat terpuji dan dianjurkan di dalam ajaran Islam. Kita kudu duwe rasa wedi supaya urip niku ora ceroboh, duwe rasa wedi karo Gusti Allah. Qala Allah Ta'ala ngendika sapa Allah ana ing surah As-Sajdah ayat 16. Yad'auna rabbakum khaufan wa tama'an. Yad'auna padha nyembah tandunga sapa alladzina rabbahu ing pangerane alladzina khaufan karena wedi maring siksane Gusti Allah, wa tama'an dan karena ngarep-ngarep rahmatipun Allah. Nah, mereka orang-orang yang menyembah Allah karena alasane niku wedi karo susane Allah, khauf, dan dia khauf. Ya. Jadi wong-wong ana wong sing modele nyembah ngibadah ndonga karo Gusti Allah di dalam rangka nglakoni kewajiban. Sebab sadar betul nek ndonga ibadah niku diperintah. Sehingga kapan rak dilakoni engko kena siksane Allah. Mula oleh nyembah, oleh ngibadah dhateng Gusti Allah dasare khaufan. Karena wedi dhateng siksanipun Allah. Ngoten. Wedi nek disiksa Allah, wedi engko nek aku ora ibadah, ora nyembah, ora entuk swarga. Wa tama'an dasar yang kedua niku ben entuk rahmate Allah, ben dilebokno surgane Allah, ben dipenakno karo Gusti Allah, mbah ning donyane, mbah ning akhirat. Iki tamak itu ngarep-ngarep. Asline tomak niku mboten sae, tapi di sini tomak niku sing dimaksud adalah berharap akan sesuatu seraya melakukan sebab-sebabnya untuk meraih sesuatu yang diharapkan. Jadi nek kula jenengan berharap surga, iya sebab-sebab sing dadekne surga niku napa? Iman, amal, niku dilakoni. Niku tomak yang dianjurkan. Oh, kepingin tomak, kepingin tomak, pintar sampai turute, ya melakukan sebab-sebab yang menjadikan pintar, napa ngaji, terus belajar, Waqala ngendika sapa Abu Hurairah radhiyallahu anhu. Abi Hurairah nate ngendika, kala ngendika sapa Rasulullah Gusti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, la yadkhulun nara man baka min khasyatillahi ta'ala hatta yalijal labanu fi dhar'i wa la yastami'u barun fi sabilillah wa tukhanu jahannama
fi min khuzai abdin abada. Jadi Abi Hurairah salah sijine sahabat Nabi terdekat niku nate ngendika, nate nyeritakake. Nek dhisik Kanjeng Nabi niku nate ngendika makaten. Layan khulu ora bakal mlebu annara ing neraka sapa man wong bakal kang nangis sapa man min khasyatillahi karena wedi dhateng Gusti Allah hatta yalija sehingga mlebu apa alabanu banyu susu fidori ing dalam kapure susu kewan ya, sapi, wedhus dan lain-lain. Wala yastami'u lan ora kumpul apa gubarun lebu fisabilillah kang kanggo golek ridhone Allah lan ngluhurake agamane Allah. Wa dukhalu jahannam lan asape to abdu'e neraka jahanam fi min khazai'atin ing dalem pucuk irunge to bolongan irunge wong abadan ing dalem selawas-lawase. Kanjeng Nabi nanti ngendika layat khunara man baka min khasyatillahi ta'ala hatta yalijan labanu bidri. Wong sing tau nangis karena wedi datang Allah. Ya, wedi tenan oleh nangis, nangisnya wedi ya, wedi tur karo Gusti Allah. Wedi maring Allah, ora nangis karena dunya, ora nangis karena dibedhot cewek gitu. Ora nangis karena kehilangan duit, ora nangis karena kehilangan keluarga, ora nangis karena kehilangan ini, tapi nangis karena wedi karo Gusti Allah. Nah, wong kok iso ngono kuwi menyesali misalnya berbuat dosa terus menyesal wedi tenan karo Gusti Allah sampai nangis-nangis layak khunara. Orang yang demikian maka dosane di ngapura dikei rahmat Allah sehingga orang bakalan mlebu neraka. Mbah neraka itu tadi neraka sing berupa kelanggengan utawa neraka sing berupa pensucian. Sebab ana neraka tathir, ana neraka khulud. Neraka tathir itu nggih neraka untuk mensucikan dosa-dosane orang mukmin. Neraka khulud untuk menjadi tempat kelanggengane wong-wong sing kafir. Niku wong sing iso nangis karena wedi dhateng Gusti Allah, apa meneh nangis selama punya rasa takut sampai mati, digo mati ngerintih dhateng Allah, maka sama sekali tidak akan pernah tersentuh api neraka. Maknane panggonane swarga. Mula terusane hatta yaijal labanu fidori, sehingga ada air susu yang masuk ke dalam ke dalam kantong kelenjar atau kantong susu binatang kapur basa Jawa niki. Ya apa niku sing empuk niku to nggih. Ya susu sapi to. Jadi kan tidak mungkin susu yang sudah keluar, katakan ono sapi wis diperes susune metu. Kok njur sapi susune sing wis metu mau kok mlebu ning nggon kapure meneh. Iku kan mohal. Secara adat, secara pikiran mohal tidak mungkin terjadi. Kan ngoten. Niku bahasane apa? Lah, maknane nggih ngoten niku. Hatta yarijal labanu fidhi. Tidak mungkin susu yang sudah diperah akan bisa masuk ke dalam kantong susu lagi atau kapure. Tidak mungkin. Nah,
Ndak mungkin. Nah, karena ndak mungkin berarti wong sing nangis karena wedi dhateng Gusti Allah ya ndak mungkin mlebu napa neraka. Maka ngoten la yadkhuluna man baka min khasyatina ta'ala hatta yalijal laban fidai. Orang yang nangis karena wedi datang Allah tidak bakalan masuk neraka sehingga ada air susu yang bisa masuk ke dalam kelenjar susu atau kantong atau ambil susu kapure. Nah padahal air susu kok mlebu ning kapure meneh wis muhal. Mula bahasa singate muhal orang yang bisa menangis karena wedi dhateng Gusti Allah kok sampai masuk neraka. Tak mungkin. Wala yastami'u ghubarun fi sabilillah wa dukhanu jahannama fi min khaza'atin abadan. Dan tidaklah akan berkumpul debu yang timbul atau rekoso debu yang timbul di dalam rangka mencari ridhonya Allah dan meluhurkan agama Allah. Katakan perang zaman dhisik niku perang nggawa napa? Nggawa unta. Niku melayu mesti ana debune gitu. Debu-debu itu cara saiki senjata api, peluru-peluru itu atau asap-asap itu tidak akan berkumpul dengan asap neraka jahanam di dalam dua lubangnya seseorang selama-lamanya. Manane perkara apik mbek perkara elek ora mungkin kumpul. Lah saiki neraka niku elek, wedi dhateng Allah niku apik, ora mungkin kumpul. Nek wis ngono wong kapan duwe sifat wedi dhateng Allah, maka sungguh tidak akan tersentuh oleh neraka. Wa qala lan ngendika sapa Anas sahabat Anas. Qala ngendika sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lau ta'lamuna ma a'lamu la dhahiktum qalilan wa la baqaitum katsiran. Lau ta'lamuna lamun ngerti sapa sira kabeh ma ing perkara sing rupane pekewu atau keruwetan yang menakutkan a'lamu kang ngerti sapa ingsun la dhahiktum moko nyekti guyu sapa ingsun qalilan kelawan sithik wala baqaitum lan nyekti nangis sapa sira la dhahiktum nyekti guyu sapa sira kabeh qalilan kelawan sithik wala baqaitum lan nyekti nangis sapa sira kabeh katsiran kelawan akeh. Kanjeng Nabi nate ngendika, "Lau ta'lamuna ma a'lamu la dhahiktum qalila wala baqaitum katsira." Nek kowe iso ngerteni apa sing tak ngerteni, maknane kowe iso kasaf, iso syuhud, iso syahadat. So ngerteni barang-barang gaib, ngerteni pola tingkah menungso sini kuburan kayak Kanjeng Nabi ngoten niku lho. Ngerteni tingkah pola menungso sini kuburan, ngerti betul suratan-suratan ning ora mahsyar, ngerti betul suratan-suratan ning neraka akan apa nanti dan siapa yang akan tertimpa. Wis pokoke pengen ngerti kebuka hatimu, bisa melihat apa yang aku lihat, mengetahui apa yang aku ketahui, yakni dari hal-hal banyaknya hal-hal yang tidak menyenangkan, bone kubur, bone orang-orang mahsyar, ladahiktum qalila. Kowe ra kok berguyu. Ngerti kamu akan guyu dengan sedikit. Maknanya ora kok berguyu. Mosok weruh perkara sing medeni sing nyusahke kok berguyu kan ndak mungkin to nggih. Wong susah niku ora mungkin guyu. Lho, nek awake dhewe iku iso ngerti polahe wong-wong sing ning jero kuburan, awake dhewe iki ora kok berguyu. Nek ngoten mawon. Wala baqaitun katsiran, tapi justru tangisan terus-terusan. Sering
nangis. Yo mesakno njur aku sesuk piye nek njeroku kuburan lho kae mesakno kok bakale mlebu neraka nangis. Mesake tok susah. Nah iki ora kok berguyu kakean apa sering nangis. Nek mergo awake dhewe ya toh awake dhewe iku ora ngerti kok sing dingertani Kanjeng Nabi, akhirnya yang terjadi ya sebaliknya. Ya toh ora kok bernangis kakean guyu. Nek ngerti kaya sing dingerteni Kanjeng Nabi hal-hal yang menakutkan sebab foto iku iso kaya Kanjeng Nabi, manane ora kok berguyu kakean nangis. Nek awake dhewe ora kok bernangis kakean guyu. Lah ngono ta niku kok ora ngerti iku mau. Dadi kewaliane Kanjeng Nabi. Kultu ngucap sapa ingsun al khaufu utai wedi maknane dalam pengertiane. Pengertian sing ora ketok, pengertian yang napa niku tak terwujud makna lamane visi iku muta'alliquhu utawi gumantunge to bergantunge khauf iku fil mustaqbali ing dalem mangsa sing bakal diadepi li annahu karena sak temene kelakuan iku innama li anna karena sak temene man wong iku innama ya khaufu ain pestine wedi sapa wong ayahul yen to manggon to menimpa bihi ing wong apa makruh perkara sing ora seneng ayafutu to ilanghu ing mon ing wong apa mahbubun perkara sing disenengi wala yakunu lan ora ana apa hada ikilah ya khafu ayyahulla bihi makruh ayafutahu mahbub illa li syai'in ain kedue suwi-wiji yahsulu kang terjadi apa syai' fil mustaqbali ing dalam mangsa sing bakal diadepi. Fa in kana mengkalamun ana apa syai' fil hali ing dalam mangsa sing lagi diadepi iku maujudan terjadi fal khaufu mongko uti iku la ya ta'allaqu ora bergantung apa hobi kelawan syai'. Nah ini Syekh Kusyairi akhirnya menjelaskan tentang takut. Al-khauf makna secara pengertian yang dimaksud dengan takut niku takut terhadap perkara yang bakal terjadi. Muta'aliku bergantungnya kaitane niku maring perkara sing arep teko. Li annahu innama yakhfu ayyahula bi makruh ayahu tahu mahbub. Karena pada dasarnya orang yang takut itu takut apabila tertimpa sesuatu yang tidak disenangi atau kehilangan sesuatu yang disenangi. Wala yakunu hadza illa li syai'in yahsulu fil mustaqbal. Hal ini tidak mungkin terjadi kecuali pada sesuatu yang terjadi di kemudian hari, kemudian waktu. Ingat, kula jenengan wedi niku masa yang itu maknanya menakutkan sesuatu yang belum terjadi. Nggih. Golek, waduh, aku golek lewat kono piye? Lah kan ana kono. Aku nek ora kerja terus besok gimana? Aku nek ora golek cewek besok gimana? Aku nek ora ngaji besok gimana? Aku nek ora ngamal besok gimana? Nah itu besok. Sing dadekno napa?
napa niku wedi niku kaitane terhadap besok yang akan terjadi besok. Wah, ya aku nek ora melu-melu ya ngunjur piye? Aku nek ora melu kumpul-kumpul kok piye? Lah kok kan mengkhawatirkan sesuatu yang akan terjadi di kemudian waktu, kemudian hari. Nah niku mula li'annahu innama yakhafu ayyakul bi makruh ayyafutahu mahbub. Pada dasarnya orang yang takut itu karena mengkhawatirkan, itu karena no, ayyakula takut tertimpa sesuatu yang tidak senang. Waduh, orang no wong kiri kok seneng misalnya. Aku nak ora kejut nanan, ora kejut ora ngedit, kok nak aku kiri kan mesti kiri. Aku nek ora ngerai cewek iki tenanan, ora mempertahankan, aku nek diucul piye. Nah, niku berarti kan sesuatu yang tidak disenangi itu menimpa dia, ucul cewek, atau fakir dan seterusnya. Ayafutu mahbub, yafutahu mahbub, atau kehilangan perkara yang dicintai. Wah, kok aku ditinggal cewekku piye? Kok aku ngene-ngene piye? Pokoknya gitulah. Takut kehilangan sesuatu yang disenangi atau takut tertimpa sesuatu yang tidak disenangi. Dan hal itu la yakunu hadza illa li syai'in yahsul fil mustaqbal. Hal semacam itu, yakni ketakutan tertimpa sesuatu yang tidak disenangi, ketakutan akan kehilangan sesuatu yang dicintai, disenangi, itu tidak mungkin kecuali pada sesuatu yang akan terjadi di kemudian. Ya, suatu pun piye? Aku ditinggal cewek itu piye? Aku duduk piye aku dan seterusnya. Fa in kana fil hal maujudan fal khauf la yata'allaqu bihi. Nah, kemudian kalau sesuatu itu ya, terkait terhadap zaman sekarang atau zaman yang masa yang sedang dihadapi, tidak kenal nanti, tapi kenal saiki to wingi maujudan fal khaufu la yata'allaqu bihi. Maka itu tidak dikatakan takut. Jadi keweden maring perkara sing lagi dihadapi atau sudah terjadi, itu tidak dinamakan khauf, tapi dinamakan asaf atau hazan. Hasaf niku napa? Duka cita, hazan niku sedih hati. Aduh kok ngene yo ndalah yo. Iki piye iki kok saiki kok koyo ngene, susah. Bukan khauf. Khauf khusus pada sesuatu yang akan terjadi. Wal khaufu takhaf minallahi ta'ala sayyi Allah iku ayya khafa yato wati sapa wong ayu akiba yato niksa ing wong sapa Allah Gusti Allah. Fi dunya ing dalam dunya au fil akhirah atau ing dalam akhirat. Sedangkan yang dimaksud dengan khauf, takut kepada Allah, itu berarti seorang itu takut apabila disiksa oleh Allah, baik di dunia ataupun di akhirat. Ini khauf, takut kepada Allah. Dan kata-kata khauf berarti dia menakutkan andai kata disiksa oleh Allah. Ning dunia ning kok ning dunia aku tuh bencana piye disiksa piye akibat perbuatan dosaku, belum kono aku ning akhirat iki wedi sing kaya ngono kuwi. Waqad farada lan teman-teman majibake sapa Allah taala Gusti Allah ala ibadi ngatasi pira-pira kaula ayya khafu wa wedi sapa ibad ing Allah. Dan sungguh Allah telah mewajibkan kepada hamba-hambanya untuk takut kepada Allah. Jadi awake dhewe wedi dhateng Gusti Allah niku merupakan hal yang wajib. Mula kapan awake dhewe ora duwe sifat wedi dhateng Gusti Allah niku dosa. Kok dosa? Karena ketidaktakutan kita kepada Allah nanti akan merembet pada hidup gaya hidup yang ngawur.
gaya hidup sing ora tau mikir efek negatif positif kabeh dilakoni terjang sehingga ana perkara sing elek perkara sing haram ra peduli. Akhirnya bermuara dari ketidaktakutan merambah menyebar ke banyak maksiatan. Mula cikal bakale maksiat niku napa ora ana rasa wedi. Mula ora wedi niku dosa, sehingga wedi niku hukume wajib. Di manungsa iku kudu duwe rasa wedi dhateng Gusti Allah ben uripe ku terarah. Kok nganti ora wedi dosa? Rasa wedi tok ora duwe dosa. Kok iso wajib sebab napa faqala ta'ala mongko dawuh sapa Allah sebab Allah pun perintah wa khafuni in kuntum mu'minin ana ing surah Ali Imran ayat 175 ya ayat 175 wa khafuni in kuntum mu'minin lan wedya sapa sira kabeh manungsa ing ingsun Allah ing kudu lamun ana sapa sira kabeh iku mukmin wong sing padha iman. Kamu kalau memang beriman ya takut be aku. Nah niki khaufun ini kan fi'il apa amar to khaufa. Jadi khofa khaufu mulo nune napa dikasra khaufu khofa khofu. Jadi ni ana yang mutakalimi sing dibuat tandane kasra kaya ya buduni wa khafuni kowe wedya maring aku nek pancen kowe iman. Perintah Allah. Kalau kita beriman maka kita kena perintah Allah untuk takut kepada Allah. Ini khafuni perintah. Ini bukti nek napa sifat wedi dhateng Allah ta khauf niku hukume napa wajib. Wa qala ta'ala lan ngendika sapa Allah fa iya ya farhabuni. Nah iki aja farhabuna tapi farhabuni. Iki ya fi'il amar asale ni ya mutakallim dua kasrae tetep dono ya mutakalim sing terbuang. Fa iya ya mongko namung ing ingsun Allah farhabuni mongko padha wedya sapa sira kabeh ingsun. Nah niki. Hendaklah hanya kepadaku Allah kamu semua manusia takut. Jadi ini perintah-perintah Allah agar kita takut kepada Allah. Bahkan fa iya ya farhabun. Kamu jangan takut kepada manusia, ojo takut pada malaikat, ojo takut pada jin, ojo takut pada setan, ojo takut pada corona. Kewaspadaan perlu, ketakutan jangan. Fa iya ya fa abun nek arep timbang wedya karo Gusti Allah ning angel prakteke to. Fa iya ya pun mergo diperintah mergo napa angel lakoni. Niku pun jenengan mergo diperintah mergo angel lakoni. Mergo dilarang mergo angel tinggal lane. Nek ora angel ora diperintah ora dicegah. Jadi mula akhirnya awalnya kan lebih takut mbok wedi karo Gusti Allah iku jan angel ra kaluang nggih ta niku. Arep ngamake fa iya ya farhabun. Mbok wedi karo Gusti Allah iku jan angel ra kaluang. Sebab awake dhewe ijek wedi karo penyakit, wedi karo setan, wedi karo menungso, wedi. Fa iya ya farhabun. Wa madahalan ngalem sapa Gusti Allah al mukminina wong sing padha iman bil khaufi kelan wedi. Sifat khauf. Faqala maka ngendika sapa Allah Ta'ala ya khafuna rabbahum min fawqihim. Ya khafuna padha wedi sapa wong akeh rabbahum ing pangerane wong akeh min fawqihim sang dhuwure wong akeh.
Allah memuji orang-orang beriman dengan sebab sifat takutnya. Maknane wong niku kapan duweni sifat wedi, kapan duweni wedi rasa wedi dhateng Gusti Allah, niku Gusti Allah seneng. Saking senenge akhire ngelem. Jenengan iku nek seneng mbek sapa lek ngelem mati-matian. Nek benci karo sapa lek ngelek ya mati-matian. Itu berarti Gusti Allah kapan ana menungso kok duwe rasa wedi karo Gusti Allah, senenge ra karuan. Harus dilem karo Gusti Allah. Allah ketika yakhafuna rabbahum min fawqihim. Allah ing surah An-Nahl ayat 50. Mereka orang-orang yang takut kepada Tuhannya dari atas. Dari atasnya mereka. Maknanya apa? Wedi datang Gusti Allah kaya Gusti Allah itu dhuwur, bukan berarti Gusti Allah itu dhuwur ndak. Tapi keagungane, kekuasaane wong iku nek napa dari makna di atas. Jadi orang-orang yang mereka takut kepada Allah yang berkuasa dari atasnya. Nek kaya dhuwur ini dhuwur dasi. Niku maknanya bukan berarti Gusti Allah niku bertempat di atas kita niku mboten. Tapi niki nuduh sifat agung Allah, luhure Allah, kuasane Allah, gitu. Yang semua itu tadi tidak ada yang menyamai, serba maha. Nah, kalau wong niku tahu betul keagungan, kebesaran, kekuasaan, keperkasaan Allah tiada tanding, maka saking wedine koyok-koyok niku napa Gusti Allah kene dhuwuran. Kaya jenengan niku to nek saking wedine ati kepruki wong. Saking wedine akhire produk niku sing diupetke lak ndase dikrukupi napa? Dikrukupi tangan ngene kaya sing dikepruk arep ndase saka dhuwur. Padahal belum tentu ya. Iso wae dodone, iso wae sikile, iso wae gegere. Ning sing diselamatake ndas kaya-kaya napa? Yang menakutkan itu di atas kita. Nah iku. Awake dhewe nek duwe rasa wedi karo Gusti Allah tenanan nggih ngono kuwi. Kuasane Allah, keagungane Allah, kemahaperkasaan yang kita kenal, maka kita akan sangat punya rasa takut kepada Allah. Akhirnya akan selalu bisa mengendalikan diri. Sami itu krungu sapa ingsun al ustadz Aba Ali Ad-Daqa yaqulu hale ngendika sapa ustaz. Al khaufu tawtiku ala maratiba ing atase pira-pira tingkatan. Al khaufu ya rupane khauf wal khasyah lan khasyah wal haibah lan haibah. Khauf niku wedi, ya. Wedi kalau wedi engko nek aku ora mlebu swarga. Wedi engko nek aku mlebu neraka. Khasyah niku wedi. Wedi napa karo date Allah. Lho Gusti Allah. Sapa niku ngerti nek Gusti aku duweni sifat agung, duweni sifat kuwasa, punya ancaman, punya janjian. Lah kok aku wedi. Berangkat dari ilmu tadi pengetahuan aku wedi kok nek Gusti Allah niku nyeksa aku mergo Allah duweni sifat sing nyeksa. Gusti Allah aku wedi nek Gusti Allah iku ora ngajar dan seterusnya. Hebat niku wedi karo rasa dibarengi rasa hormat karena tahu betul, kenal betul akan sifat keagunganipun Allah sehingga hormat. Hebat. Jadi ketakutan pada Allah niku ada 3 tingkatan. Khauf 1, 2 khasyah, 3 haibah. Fal khaufu mongko utawi wedi kelawan redaksi khauf takut kalau dapat sisaan Allah, tidak dapat pahala Allah, iku min syurutil iman, termasuk saking syarat-syarat iman. Wa qadayahu lan pira-pira tuntutane iman. Jadi khauf iku bagian daripada syarat iman dan tuntutane iman. Berarti nek pancen kowe orang yang beriman, kowe kudu duwe rasa wedi dhateng Gusti
Allah. Lho ngaku iman tapi ora wedi karo Gusti Allah niku ndobel. Kowe gak iman percaya sih. Kowe percaya karo sapa? Kok ora wedi karo sing kok percayane, berarti kepercayaan itu ndobel. Hanya kamu fasik. Qala ngendika sapa Allah, wa khafuni in kuntum mu'minin, iki dasare. Wa khafuni lan wedi sapa sira kabeh in kuntum lamun ana sapa sira kabeh iku mukminin. Padha iman. Nek kowe kabeh padha iman, percaya karo Gusti Allah, wedi karo Gusti Allah. Dadi niki mula wedi dhateng Gusti Allah, khauf niku merupakan syaratnya iman dan tuntutannya iman. Maknanya wong kapan duweni iman niku disuruh pembuktiannya, dan pembuktiannya adalah duweni rasa wedi khauf dhateng Gusti Allah. Wa khasyatu te khasyah iku min syurutil ilmi, termasuk syarat ilmu. Kamu tahu betul ilmu Allah, tahu tentang Allah, tahu sifat Allah, tahu af'al Allah, tahu akwal Allah, tahu dan Allah Ta'ala. Maka pengetahuan-pengetahuanmu tadi akan menuntutmu untuk takut kepada Allah. Qala ta'ala innama yakhsyallaha min ibadil ulama. Innama yakhsha pastine wedi Allah min ibadi sang pira-pira kali Allah sapa ulama para ulama. Sungguh dari sekian hamba-hamba Allah yang takut kepada Allah itu hanyalah ulama. Nah, ulama isane wedi mergo ngerti. Wong nek ngerti keagungan, ngerti kehebatan, misalnya Pak Halim itu tahu betul, ngalime Pak Khairun tahu betul, jaduke Pak Khairun tahu betul. Wes kelebihan Pak Khairun, mesti Pak Halim itu punya rasa sungkan takut kepada Pak Khairun. Nah, ulama dengan ilmunya, niku ulama billah, kula sing dimaksud niku ulama billah. Wong sing duweni ilmu terkait karo Gusti Allah, sehingga tahu betul af'al Allah, perbuatan-perbuatan, pekerjaan-pekerjaan apa yang diperbuat dikerjakan oleh Allah, tahu betul sifat keagungan kekuasaan Allah, sehingga hal itu mengakui kemahahebatan, kemahadahsyatan, kemaha yang tiada tanding dan banding, mukhalafatuhu lil hawadis, sehingga timbullah rasa takut di dalam diri ulama berkat ilmu ini. Wal hebatu teheba iku min syurutil ma'rifah, termasuk syarat ma'rifah. Lah saiki hebat takut disertai rasa hormat, rasa penghormatan, rasa pengagungan, itu bagian daripada syarat ma'rifah. Jadi wong nek kapan ma'rifat, kenal dhateng Gusti Allah, Zatullah sing agung difaham betul, maka akhirnya dia akan punya rasa takut, tapi ora krana surga, ora krana neraka, ora krana janji pengancamnya Allah, dan karena benar-benar tahu betapa agungnya Zatullah. Kaya jenengan iku misalnya ngerti Pak Khair, ngerti Pak Jate, Pak Halim, gagah perkasa, jaduk anti bacot sampai kan wedi dengan hormat. Qala ta'ala, Allah ngendika wa yuhadirukumullahu nafsah, wa yuhadirukum lan medeni ing sira kabeh sapa Allah Gusti Allah nafsa ing bendune dzate Allah. Allah memberikan berfirman wa yuhadirukumullahu nafsa, Allah niku dan Allah memberikan akan kamu dari siksanya. Jadi awas ya, awas, aku di siksaan yang berat yang akan kutimpakan kepada orang-orang yang ahli maksiat, lebih-lebih wong kafir, musyrik dan seterusnya. Awas ya, akhirnya wedi. Kenal Gusti Allah diawasi tok kowe wis wedi. Gitu diancam kowe ora wedi. Iki diawasi tok, dikasih apa?
framing apa peringatan apa bosone ini. Alah bohong. Sami tu krungu sapa ingsun Aba Hafiz yaqulu hale ngendika sapa Aba Hafiz al khaufu tawati iku sautu wah cambuke Gusti Allah yuqawimu kang lurusake sapa Allah bi khauf asyaridin ing wong kang pelayu saking dalan taat dhateng Allah nuju maksiat anbabi saking atur-aturane Allah anbabi saking aturane to pintune Allah. Jadi al-khawfu satu wahyu qawmi bihi syaritin anbabi. Rasa takut adalah campunya Allah yang bisa memperbaiki, meluruskan orang yang sesat, orang yang keluar dari referensinya Allah, wong sing wis melanggar peraturane Allah. Jadi ana wong murtad, ana wong maksiat, ana wong ora taat, kemudian dia punya rasa takut pada Allah, maka ketakutan kepada Allah itu menjadi cambuk baginya untuk kembali kepada jalan yang benar, kembali pada taat dan iman. Tapi nek orang duwe sifat khauf ya wis ora balik-balik nek kaya dene misale angon wedhus angon bebek lah, angon bebek itu perlu dapat cambuk pecut. Bebek kok metu saka kalangane, metu saka dalan, metu saka kancane, kok ora dipecut, ora digiring, niki ora balik orang ngumpul meneh. Nah iku wong niku wis kadung murtad, wong kok wis kadung maksiat, kok ora duwe sifat wedi dhateng Gusti Allah ya maksiat terus, murtad terus. Tapi nek duweni sifat wedi dhateng Allah, kembali sing maksiat iso kembali dadi taat, sing murtad iso kembali dhateng iman meneh. Wallahu a'lam. Mungkin manfaat barokah